lulus Raharjo pun tulisan aku dosa muka semuanya rungeh ing pasemon kok-kok panggane ing brojono datang kerso kendri Sri Mengati datang kerso pinara tulisan ngajeng ing kori dono pertopo kandik lampai pun bersani upo perenggane gapuro winas tangkori dono pertopo agini pun sak praboto siwi mustikani gapuro silur mali ikwari sakpo jengki agini pun kepertan kerenggan kori dono pertopo nginggil dulu dinganggap insinin bimulang ngurut yuk bimulang ingin utopo katondo inginggil pono kembang arane kembang ponco warno kembang iku salkane urip uripe sopo aku lan kue kabe urip besok bakal bali ngadep barokan mau urip syarat ini gak kipi ulangi ngagomo suci minoko kendali neng urip gajah mati ninggal gading macan mati ninggal malulan menungso mati ninggal kepak sing becik jenung sing gandane wangi kaya marung ning kembang yang budi pekertine luhur pamri yang besok putra wayah gelem ngirim dono suci ning yen gone urip nakal mursa pirang boro putra wayah kirim dono besok kuburannya mung konangan bocah nang wedhus wong repek golek kayu patoke dijedul kuburannya dulu bumine diidak-idak disungkra-sungkra ponco warno ponco limo warno rupo dari Gusti urip kudu ninggake sholat sembahyang lima wektu madhep nantep kiblating pamedhot kula kanggo petreksa mengko pitutur aja mulu barang kang ora banteng macan saokane wong kang dhuwur pangkate sugi bondo donyane piwulange agama sing dhuwur kayane sing cendhek sing pinter tetulung karo sing bodho sugi tetulung karo sing miskin nanging poke menungso podo randuni rosokan manungso dapungo lawangi menungso undak-undakan cacah pitu gambarti alami menungso ono pitu milo dipun wujuti wit nyur tanah metung dino ngawan doso nyatus mendak pisang mendak kape kali lan nyewu pamrih puter wayah bangsa ngirim dungo suci maus yasin tahlil pamrih sampun ngantos kelentung gede Bali ana ing alam pengrantungan ning manjiyo ing nur kestuba mulya kanan kering ing gapura ditendangi cingkara bala-bala upapa ing njagi lawan sewa matangkep menungso pejah sing mati gegere majati nang sukma jati jatine urip badhe nyunduh wing pakarti wong urip apa agamamu sapa sesembahanmu lan sapa panutanmu yang bisa ngangsuli ya lho meriksa warga lupa dipeduk widodari dari cacah patang puluh nah ini pocapo yang gue urip ngedai marang piwulangi ngagama suci dan takoni datang bisa ngangsuli ngambah waktu galakil muat rambut pinoro sosroyo sirotol mustaqim kecemplung rokok jangan kaki sini mung sawo sari geni mangan geni ngombe geni turu yone geni labang ures kojeng ing sak cedek-cedek